Sekolah Menengah Kejuruan Darul Muqomah ingkang kelas 11 TKJA. Ing video niki kita badhe maosaken geguritan damel ngrampungaken tugas basa Jawa. Saderengipun maos geguritan, kula badhe maparaken pangerten geguritan. Geguritan minangka salah sawijining karya sastra Jawa kang asale saka rasa ing ati. Banjur diandharake pamripta nganggo basa sing duweni irama, mitra lan tatanan lirik duweni tegese tartamtu. Iku mau pangerten geguritan. Saiki kita badhe maosaken geguritan ingkang judul korupsi. Ayo tonton lan simak videone. Korupsi. Abang putih kajunjung dhuwur ing langit pratiwi. Wujud getih lan balung para pejuang. Apa kowe isih iling? Cucur keringet loh kang wis dadi tumbal. Tumbal marang buwana kanggo kemerdekaan. Saiki apa? Korupsi. Kuwi jalanan ora rezeking ati kang bisa ngerusak negara. Kowe ngapusi, kowe korupsi. Lisanmu ombo kebak arta. Rupamu gedhek ora duwe isi. Moral kang bejat, para pejabat tinggi dijak rembug malah kepara angler. Rakyatmu buru kowe lemu. Rakyatmu melarat, duitmu saarat-arat. Sing makmur sapa? Kowe lan kanca-kancamu sing tumindak Allah marang rakyatmu. Kuwi bisa dadi tandha rusak ing negara ing kono kene. Korupsi kaya wis dadi budaya. Budaya kang ala mungguhing bangsa iki. Ayo berantas korupsi. Ayo padha gumregah. Bangun bangsa Indonesia kang sumringah. Bangsa kang apik ing budi lan tutur. Bangsa kang sejahtera lan makmur. Cekap semanten video geguritan iki. Matur sembah nuwun ingkang sampun ningali. Aja lali like, comment, and subscribe channel YouTube SMK Darul Muqomah dan kelas 11 TKJA. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat dia merasa senang. Halo, hai semua.